Halo dulur-dulur Sigit Channel. Kula badhe sharing pengalaman kula bab sabetan wayang. Ing mriki kula mboten badhe menggurui utawi mulang menika mboten. Namung kula badhe sinau bareng kalian panjenengan. Mugi-mugi channel menika bermanfaat kagem panjenengan sedaya. Sing dereng pejet subscribe, kula aturi subscribe langkung rumiyin, ampun kesupen tondo bel utawi lonceng dipejet supados saged mangertos video-video enggal saking Sigit Channel. Sabetan wayang menika tegesipun sedaya solah utawi gerak-gerik wayang ing pakliran menika disebut sabetan. Dados sabetan menika mboten ngemungaken perang, gerak kiprah, gerak budalan mboten. Nanging wayang melampah ing kelir, gerakan nyembah lan sak panunggalan. Pokoke kabeh gerakan wayang, sedaya gerakan ingkang wampan wonten kelir. Yen wis ning kelir niku jenenge sabetan. Nah niku. Kula namung badhe sharing niku namung pengalaman kula. Saderenge dipraktekke bareng-bareng. Wayang saged dicepeng kagem sabetan menika wonten sing jenenge gapit. Nah niki gapit. Gapit menika bahanipun saking sungu kebo utawi sakmenika fiber kathah fiber. Sedaya sae. Monggo kula aturi milih saking fiber sae, sungu nggih sae. Perangane gapit. Gapit niku niki jenenge antuk. Niki jenenge genukan ngisor. Lengkeh sing dekok niki lengkeh. Genukan dhuwur sing mlentu niki. Sing rintik-rintik niki jenenge picisan, sing geret-geretan picisan. Nika pirangane gapit. Mula nggon lengkeh niku digawe dekok mergo niki nggo nyekel wayang niki. Sebab niki nggo nyekel wayang jenenge niki. Nggih posisi jempol. Nyekel wayang menika gumantung pakulinan. Wonten sing tudinge teng jaba, wonten sing teng jero. Sedaya mboten enten sing salah, bener kabeh, mung pakulinan. Nah, yen kula mula teng mriki kula sharing sinau sabet bareng, mula bareng-bareng. Nek kula kulinane teng jaba. Nah, niki teng jaba. Tuding numpang gapit. Mboten teng ngeten, pakulinan kula ngeten. Posisi tuding teng jaba yen kula niki dijepit nggih telunjuk driji sing niki jempole teng lengkeh. Mula mbah-mbah mbiyen gawe gapit ana lengkehe niku wadah jempol men ora mrucut niku menapa ngeten. Oh. Nggih. Teknike ngeten. Ngubahke driji. Oh. Niku sing wayang tengen. Sakmenika wayang sing kiwa. Carane nyekel wayang nggo tangan kiwa. Anut posisi niki teng jaba. Niki teng jero. Yen kula kulinane tuding teng ngarepe gapit. Oh, tuding teng ngarepe gapit. Niki pas genukan. Nggih, ngeten. Wonten sing ngeten. Tapi untuk dasar kagem dasar sketsa ngeten. Kagem dasaran. Dasaran posisi driji
kangge ngobahke niki ngagem driji sing niki. Oh. Tengahe driji, tengahe. Oh. Wayang ngeten. Menika menawi wayang kiwa. Wayang tampil pelemahan nemplek separuh nemplek clear lakoke terus mandek mlaku neh ndangak entas ulangi lagi dasaran set ser set des terus set des iki mlaku tahap kedua seret ambekan seret ambekan seret ambekan dangak munggah nek wis des berjalan dek grup grup des lagi ulangi support dari atas tampilnya dek ambekan gedruk isi tangan siji gedruk nengak terus ngubah ke tangan dek ambekan gedruk tangannya ubah des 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 ambekan des des nengak entas kali ini mulai gih seret des ambekan gedruk des des dan ambekan de set entas terus dek ulap-ulap balik ambekan gedruk set ulap-ulap oh des set entas ulangi berkali-kali des oh tik ini raupo nyampekan oh nekuk isi dek set ambekan des set des itu tadi dasaran nyekel wayang atul kalau kelir kudu nemplek neng kelir kudu nemplek neng kelir rangkumannya melaku mesti wayang terus ini melaku nemplek ben kulino nemplek neng kelir mergo wayang uripe neng kelir terus nek wis anu dikei gedruk des oh, terus gedruk terus des gedruk nganggo tangan des oh gedruk nganggo tangan des ambekan seret ambekan ulap-ulap gedruk des itu tadi awal tata cara ngubahke wayang tengen mengke sing
wayang kiwa intine meh padha. Intine meh padha, tapi pelajaran awal niku kudu kurang luwih latihan ngeten iki setahun. Ora ding, seminggu pun cukup, wae seminggu. Cara cah tari injeksi, injeksine ngobahke layang nembak kene terus. Wae terus. Nek bar mlaku lurus dikeki gedruk. Nah, siji nembak clear, loro gedruk, telu kayak ambekan. Des ambekan. Des lagi nganggo tangan. Menika kala wau tata teknik utawi cara kagem dasaran kagem para dalang-dalang pemula sing pengen nyekel wayang. Ingat menika namung kagem dalang sing lagi belajar dalang. Sing belajar dalang sinau bareng, kula nggih sinau, panjenengan nggih sinau bareng. Menika yen cara kula kados mekaten. Kritik dan saran saged dikomen wonten Sigit Channel. Matur nuwun.